Buta yo terusan asem tenan kok nyetan. Ayo neng anu kesarean. Oh. Ya kae gendandani dalan kono sithik. Ya nek kono ora gawe dalan lah prawe dhewe. Lebih suwe. Aku ya nek rung nek sarapane piye luwe kok ben mau. Egrek tenane lah. Sing tak angkat semene gedene lho. Ora ngapusi, Cok. Udoy, rene udoy. Rene ya. Angkat iki kayu. Yung. Yung. Ono ta? Sung kayu paling angel paling aduh. Ini gue sing gedoy. Angkat no. Kalian lho cah, kok ono cah. Tenan. Terus. Wes, ya terus ceramah kono, Bos. Oh, itu ya pancingan lho. Katanya toh. Loh. Dilihat. Orang ngapu dia ini. Iya lho. Lesarka, ayo lesarka. Lho, tut. Gowo kowe. Iya lho. Kae lho. Iya, Ondan. Oh, engko tak pundak tenan kae nggone aku nesu. Oh, ya pundak kan jembatan kena Mas Bedi. Nek ra nesu. Aku ora arep nesu kok. Ora ana tenan mburi. Iya. Kowe jek ketok lho cah kok kene iki lho. Rempilane tenan. Ya iya naiknya nangis cahong penerit di babati. Si Doni rak kursi sih tenang tau. Ini rata tala ini sitok-sitok ngono cah. Bendo tepe enak deh. Jadi kini tau gua imardaan. Sing kae yo mlaku 6. Aduh, mar.
Mana suaranya, Lek? Suaranya hilang. Depis. Iya. Cerdas banget ngono ya. Jenenge Jenius, Mas. Yo. Pak teko dipundhake dhewe jane. Patang metere pundhak dhewe. Lah ya gendera tenan iki, gendera. Ngedeke gendera cah. Lah terus top gawe sing ndi iki? Gedhe iki. Eh sedian tenan nek iki doan. Ora cetho iki. Kendut kendele ram cah saiki cah. Jindeli. Ngegeng. Kendel. Kendel lagi kentut. Jurangan. Iya, cah dhuwur kae ngopo kae. Apa penak lek parto ngono ki lek? Apa penak ngono ki? Kene ya selip kocah. Lo. Iya. Untung iki. Es krim. Nek kuwi ora. Iya nek ora ditalekne nyetanu. Sik ngisor krim ngadeg. Ora disabukne ngarep ya. Mrucut munggah. Adi raja cah. Ora teko omahe wis entek, Ger. Adi raja. Kene lek ora teko omahe wis entek. Perayon jentus iku, Mas. Ora ta. Kene golek sing omah ngentekke. Ngelek marimo sing idene semerlang. Bener iki sate paling ora. Nah, iso aras-arasan ngopi sih. Terus. Terus, Mas. Melet-melet, guys. Apa nih Mas sing melet-melet, Mas? Panas e apa? Panas e. Alhamdulillah, tekan yo. Yes. Hedi bro ini no, lari tau bablas ini ngetrek. Hehehe.
ada tekan dah. Ya tenaga bedak kayak mapan. Mar. Biasane Sumar yo ngono ku yo. Yo Mar. Panas-panas nih kata rapopo. Yo. Ya tenaga bedak iki sing gede-gede awake, mapan. Nah. Ah. Yo cah kene cungure ndak arti. Cungurku ndak arti sampluk yo an. Cungurku ya di sampluk. Kok jeduk iki to. Ya seekor pampir. Yo. Ada yang ngelumpuk aneh. Ada yang tengah. Ini. Yo. Gandul. Gandul lah. Iya, terus adem. Gunanya aneh kok daripada ngempar kan. Di padahal kini kena nengisar. Gedarnya lah. Jalan raya.